Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Salahatul al-Imam Abi Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi At-Dimashqi ilahi wa rahmatullahi syaikhun Bala tradibini wa binikum wa bini amri wa bini amikum syaulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa inna liwala kita Zaknafol Fiti soti bil ibadah. Tanggal benar ini Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi riwayatin lan iku ing dalem riwayat kitab Riyadhus Shalihin halaman pinten 80. Wa bi riwayatin lan iku ing dalem riwayat wa inna liwalatika utawi lafat wa inna liwalatika lan sak temene iku keduwe anak sira alaika ing atase sira hakon ana hak. Jenengan sesuk nak duwe anak iki aja krena yang penting diceprolke ngono mboten. Anak itu punya hak. Berarti orang tua punya kewajiban. Kewajiban yang pertama, nah iya apa jeneng sing apik. Sebelum jeneng sing apik niku ya wis prosese awet dalam kandungan jenengan sesuk nak dadi calon wong tuwa. Bapak, ibu calon wong tuwa, nak wis duwe bojo sing hamil, sing meteng, ya calon ibuke ya tirakat, calon bapake ya tirakat. Nak pengen duwe anak sing soleh solehah, itu usahanya tirakatnya awet diproses sejak dalam kandungan. Sing dadi ibu tirakate ya tirakat, wong pengen duwe anak sing soleh-solehah, wong meteng aja manja. Ya iki ngalami hamil ku ya manja apa ora ku ya terserah awake dhewe. Arep digawe manja ya iso, arep digawe napa terginas ya iso. Kadang ana wong wedok meteng niku kadang ya kesempatan untuk manja. Ojane ya iso kabeh, iso dilakoni kabeh. Ora ono ibadahe sing sregep, maca Qur'ane sing sregep, sesuk anake ya gen ahli ibadah. Sing wong lanang ya ngoten tirakat. Kalau sok jenengan duwe bojo-bojone wis hamil niku ya tirakate sing akeh. Ya nyambut gawe ini sing kenteng. Nyambut gawe niku ya termasuk bagian saka tirakat. Tirakate sing gedhe, sedekah sing gedhe, yo ibadahe sing sregep. Mangke nek pun lair aja lali. Bapak diadani anake, diadani ning kuping tengen, komati ning kuping ibu. Itu termasuk kewajibane wong tuwa. Nggih, lair ceprol wonten niku yo ora ceprol nang rumah sakit yo ora itu. Dikeke iki nek wis resik. Kita wis didusi, wis digedhong ngoten niku. Biasanya mangke keluarga bapak dipanggil, kadang-kadang dipanggil langsung nggih. Diadani tangan apa kuping tangan dikomati kuping kiwa. Supaya apa? Supaya yang terdengar pertama ora kenal Gusti Allah. Karena wis bayi kok nak wis napa dijenengi nganggo jeneng sing
ate asmo kinaryo Joko. Jenenge sing apik, artine sing apik. Nek ora ngerti takok Pak Yai. Gen ora kliru. Nah, rumangsane golek kerene tok, tapi artine ora ono. Bahkan nganti artine blas ora apik. Ora ono napa kinaryo Joko utawa kinaryo Joko. Jadi itu yo kayak pendidikan sing apik, punya hak. Ya bahkan hak untuk apa? Bahagia. Besok jenengan ben awis siap omah-omah. Nak wis bojone hamil, harus punya tekad. Anakku harus jadi anak yang paling bahagia. Bahagia kurangnya jenengan kalau bojo. Jangan mengukur kebahagiaan itu dengan kebahagiaan orang lain. Yang jenengan ciptakan bahagia sendiri di keluarganya jenengan. Bahagia keluarga saya menurut Umi sama Abah, mesti ukuran kebahagiaannya beda dengan keluarga yang lain. Makanya ojo tiru-tiru bahagiane dengan bahagia orang lain. Makanya ketika jangan punya prinsip keluarga saya harus jadi keluarga paling bahagia, istriku harus jadi orang yang paling bahagia, anakku harus jadi anak yang paling bahagia. Tapi bahagia yang menurut ukuran kita masing-masing. Jangan mengukur bahagiamu dengan bahagia orang lain. Wong rezekine beda, nasibe beda, statusnya beda. Jangan ukuran bahagia orang lain menjadi ukuranmu, ya. Anak, ya jatahe bartes, misalkan liburan, jak rekreasi, ya dijak rekreasi. Tapi kan rekreasine siji wong karo siji liya beda. Rekreasine wong duwe-duwe karo orang duwe-duwe beda napa mboten? Beda. Rekreasine wong sing duwe mungkin umroh luar negeri jalan-jalane. Sing duwite rada akeh ya mungkin luar kota. Sing duwite sithik rekreasi ora kudu adoh. Ngajak ning kali, jak tandur. Nah, jak ning kali pun taman. Jak ning kali pengkoro. Kok jalan-jalan pagi lah keliling pasar pagi. Jajanan wis kono. Nah, pengen jajan ngomong jiku. Nah, itu juga bagian rekreasi. Apa golek sing murah-murah, taman Virgin, apa taman Meseh, apa taman apa kae nang ngomong jalan-jalan yang nah, makanya itu kan ukuran bahagianya beda. Sing orang duwe duit, sing duwitnya sithik, aja ukur bahagia atau jalan-jalannya seperti jalan-jalannya orang yang punya uang banyak. Ibaratnya sing numpak pesawat, karo sing numpak mobil, karo sing numpak motor, ya mesti tujuane beda. Sing duwite akeh numpake pesawat, sing duwite sedeng numpake mobil, sing duweke sithik numpake motor, tapi semuanya mencari jalan bahagia. Mungkin dia maksudnya Umi. Nah, itu termasuk ojo egois. Bapak kok jalan-jalan anaknya wegah. Lali, nah anak itu juga punya hak untuk bahagia. Wa fi riwayatin lan itu ing dalam riwayat. La soma utawi lafat la soma. La soma ora ana poso luwih utama iku maujud. La soma ora ana poso kang luwih utama iku maujud. La soma ngarepe ana man. La soma ora ana iku luwih utama apa man. Sapa man wong soma kang poso sapa man al abada ing dalem selawase. Salasan kelawan kaping telu. Nabi juga pernah mengatakan la soma man soma abada. Orang poso bagi seseorang selamanya. Nah, maksudnya apa? Wong kuwi aja sepanjang hari, sepanjang tahun iki bendina digawe poso. Ya ana bukane. Kira-kira nak jalan-jalan poso, Pak, nyok bakso Pak, Bapak poso. Kira-kira anake nggih bojone pira? Jengkel napa mboten? Nak wis merencanakan hari ini besok jalan-jalan. Penake poso napa mboten? Ya mboten. Nak mboten poso ki sak dalan-dalan arep pengen dawet mampir iso. Wong kabeh ora poso. Maksudnya sepanjang masa itu jangan digunakan untuk berpuasa.
Wa fi riwayatin lan iku ing dalem riwayat ahabu siyami utawi luwih dicintaine puasa. Ahabu siyami utawi luwih dicintaine puasa ila wahi mungguhe Allah Ta'ala alimaha nur Allah iku siyamu Dawuda posone Nabi Dawud. Tidak ada puasa yang lebih dicintai Allah selain puasane Nabi Dawud. Piyo ini puasane sedina poso, sedina ora, sedina poso, sedina ora. Itu model puasa yang paling disukai oleh wayakumulan jumeneng utawa nglakoni salat wengi sapa Dawud. Wayakumulan nglakoni salat wengi sapa Dawud sulusahu ing dalem sepertigane lail. Setengah wengi gawe turu, sepertelune gawe apa? Gawe ibadah. Wayanamu lan turu meneh utawa sare meneh sapa Dawud sudusahu ing dalem sudus piro kok 6 nggih. Sudusahu ing dalem sepernane lail. Jadi malam itu separuhnya. Datangnya umpama mulai turu jam 09.00 engko jam 2 tangi ibadah berkuwi turu meneh. Ku sing disenengi Gusti Allah makane ku ora bengi iki gawe turu tok ya ora, gawe ibadah tok ya ora. Wa kana lan ana sapa Dawud iku yasumu poso sapa Dawud yauman ing dalem sedina wayaktiru lan mukah kuwi ora poso wayaktiru lan mukah sapa Dawud yauman ing dalem sedina poso sedina ora maksude walayafiru lan ora mlayu sapa Dawud idalako ing dalem nalikane ketemu musuh sapa Dawud gentle, tapi Dawud tuh gentle. Jangan salahnya ngono. Ketemu musuh ojo melayu. Jangan mencarimu musuh. Tapi kalau ada musuh jangan lari dihadapi. Salahnya ngono. Ojo golek musuh. Musuh rasa digoleki. Tapi nak ono musuh ojo melayu. Ditatai dengan gentle. Wa fi riwayatin lan iku ing dalem riwayat qala angkahani utawi lafaz qala angkahani qala ngucap sapa Abdullah angkahan nikahake grabeake ne ing ingsun sapa abi bapak ingsun. Sopo abi bapak ingsun, bapak Abdullah sopo Amru bin As. Kasih keterangan. Sopo abi bapak ingsun, Amru bin As. Aku dinikahke imro'atan ing wong wedok. Zata hasabin kang duweni kemuliaan. Wong wedok sing apik, jenenge wong tuwa mrabekke anake ya mesti goleke wong wedok sing apik. Cara Jawane ya bibit, bobot, bebek ya. Cara Islame ya duwe data male. Karena hartanya ya anake wong sugih, ayu, pinter. Sing digoleki kan mesti ngoten, nggih. Ya itu cuma sing nak ngono ki mbok gelem apa ora. Tapi minimal jenengan punya duwe kesempatan milih yo milih sing apik, ojo sak kecel, ojo sain, mulakno jenengan babakan jodoh ki ora entuk sak kecetele, sak entuke jenengan kudu dadi orang yang punya potensi. Jenengan kan punya potensi rasa khawatir, ya. Jodohmu itu ya tidak jauh dari orang yang punya potensi. Nah, jenengan ngangok-ngangok ya bojone jodone ngangok. Tapi nak jenengan pinter, jodohmu ya wong pinter. Jenengan capon doa, jodohmu ya sefrekuensi sing capon doa. Kudu ngoten. Kalau niki
Amr bin As nikake Abdullah yo digoleke wong wedok data hasabin. Wong wedok sing apik, wong wedok sing duwe kemulyakan. Wa kana lan ana sapa Abi. Iku ya ta'ahadu ngramut yo ngrumat menjaga sapa Abi. Iku ya ta'ahadu ngramut utawa ngrumat sapa Abi kana tahu ing mantune Abi. Nomor tua sing apik iki anak mantu dianggap koyo anake dhewe. Mak yo angel, kadang yo mantu, anak yo anak. Tapi niki Amr bin As boten, mantu wedoke niki diperlakukan koyo anake dhewe. Ai imro'ata waladihi, tegese bojo wedoke anak lanange Abi. Mantu bener nggih? Bojo wedoke anak lanange Abi. Saking perhatiane Fayas alu nuli takon sapa Abi. Ha ing kana tak utawa imro'ah waladi. Ha ing kana tak utawa imro'ah waladi. Ambak liha saking bojone imro'ah. Mantune iki mau ditakoni, maksudnya dia termasuk wanita yang bahagia apa tidak? Malah moro tuane sing takoni, "Nduk, nek bojomu bahagia apa ora?" Kira-kira wong saiki ana sing ngono, ana sing ngono ora? Wah, jarang. Wong tuwa yo bela anake, moro tuwa yo bela anake. Kata kulo, ditakoni moro tuane kata kulo nuli jawab sapa imro'ah lahu maring Abi. Nikmah yo iku sak apik-apike sapa ar-rajulu wong lanang. Sapa ar-rajulu bojo lanang min rajulin saking pira-pira bojo lanang. Yo iki jawabe sae. Bojone kula iki apik-apike bojo. Tapi jawabannya ini ternyata jawaban yang keluar wong wedok nek wis kasar jengkel itu kan kadang nopo? Sing elek malah diucapke apik. Ditakoni nang bojomu piye mbek awakmu? Ke bahagia apa ora? Jawabannya ya apik. Nikmat rajul minan rajul. Nggih, bojone kula iki apike wong lanang. Ora ana wong lanang paling apik kecuali bojone kula. Saking apike nganti lam yatok. Durung tau ngambah sapa balia utawi rajul. Lana maring kita firasyan ing lemek. Saking apike awake kula dadi nganten ora tau dikapak-kapake. Niku janjane mau jawaban nyindir apa jawaban lulu? Yo nyindir yo lulu. Yo jenenge ora tuwa yo apik. Anak ning gone wong tuwa ora purun ngetoke eleke bojone. Maksude dimayo nikmat rojo. Nganti apike koyo ngono nganti aku ora tau dikapak-kapake. Ora tau diwolak-walik dinengke wae gawe pajangan. Walam yufatis lan orang niti-niti sapa rajul utawi baliha lana maring kita kanafan ing tutup. Nanti pakaianku ora tau dibuka. Kata gede mudeng ya. Digorte. Pakaianku maksudnya lam yufatis lana kanafan. Pakaianku tertutup ora tau dibuka. Tapi wong lanang iku kan kudune napa? Ya klambine kancinge dibuka. Buka kok siji ya, Dik. Buka dhewe kok kake bayangke. Lan ki saking apike nganti napa? Lambiku ya ora tau dibuka. Dasarku ya ora tau dibuka. Mundu ataina. Ing dalam semangsane nekane ingsun ing baliha blas wis pokoke lare jenengan ku apik awake wong lanang nanti kula ora dikapak-kapake klambine kula utuh mila ora tau dibuka
falamma tola nuli ing dalam semangsane suwe apa dalika mengkono-mengkono lam yatok lam yufatis wimau. Nah marane yo mikir sesuwe aja muni ape wong lanang tapi kok ora tahu dikatakan pakai. Kira-kira bojo sing apik napa mboten? Ya nak bojo sing apik ya nafkah zahir, nafkah batin. Maksudnya apa bojone ora tahu dikai nafkah batin. Mikir Amr bin As. Falamma tola apa dalika mengkono-mengkono lam yatok lam yufatis alaihi ing atase abi zakaro mongko wadul sapa abi zakaro mongko wadul Allah wadul ku curhat nglaporke maksudnya nggih wadul utawa curhat sapa abi dalika ing mengkono-mengkono lam yatok lam yufatis lin nabi maring nabi sallallahu alaihi wasallam. Dua masalah kaya ono bojo cinggurke mara tuwane terus napa curhat karo Kanjeng Nabi. Pakola nuli jawab sapa Nabi. Dadi waktune Nabi mangune kula ngenten, anake kula nggone ngenten-ngenten. Nabi jawabe alki nemokno sira ni ing ingsun bihi kelawan Abdullah. Ya wis aku temokno Abdullah. Maksudnya Nabi arep ngomong langsung nakoni langsung karo Abdullah bener apa ora. Pala kitu nuli nemoni sapa ingsun guru ing Nabi badha dalika ing dalem sakwise mengkono-mengkono pakola. Ya, Nabi jatuh ngono ya terus napa? Nabi tak temoke karo Abdullah. Pakola nuli jawab sapa Nabi. Ditakoni iki Abdullah, wis adep-adepan karo Abdullah. Kaifa hale kepriye? Kaifa hale kepriye tasumu poso sapa sira? Abdullah, posomu piye modele? Kulun jawab sapa ingsun. Kula yaumin ing dalem saben dina. Kula bendina poso Nabi. Kala jawab sapa Nabi. Kala matur meneh sapa Nabi. Utawa takon sapa Nabi. Wa kaifa hale kepriye? Tahtimu ngatamake Quran sapa sira? Posomu piye? Model ngajinu piye? Kultu ngucap sapa ingsun. Kula lailatin ing dalem saben-saben wengi. Wadakarolan nutur aku ngajine tiap bengi Nabi. Awan poso bengi ngaji. Mulakno bojone nganggur. Wadakarolan nutur sapa Abdullah. Nahwama ing sepadane hadis. Sabako kang wis dhisik apa man. Sabako kang wis dhisik apa man. Wa kana lan ana sapa Abdullah. Iku yakra'u maca sapa Abdullah ala ba'di ahlihi ing atase sebagiane keluargane Abdullah as-sudu'a ing seperpitune Al-Qur'an. Sepertujuh dari 30 itu berarti berapa? Ya sekitar berapa? Sepertujuh dari 30. Ya 4 sampai 5 juz. Alladzi yaqra'u kang maca sapa ahlihi. Guru ing alladzi. Ya sing sederhana. Jadi ngajine Abdullah Birawau sedina 4 sampai 5 juz. Ya'ridu mentoake utawa nglaporke mentoake sapa Abdullah guru ing alladzi minan nahari saking awan. Oh iki awan poso ambek maca Al-Qur'an 4 sampai 5 juz liyakuna supaya ana apa alladzi iku akhafu luwih ringan alaihi ing atase Abdullah bilaili ing dalem wektu bengi.
Padahal poso tapi maca Quran 5 juz paling ora. Gen bengi ora kabotan. Wong urip kok kaya ngono, nyiksa uripe ning kanggo ngibadah. Wa idza arada lan ing dalem nalikane ngarepake sapa Abdullah ayat taqwa ing yen to ngalapi kuwatan sapa Abdullah Aftara mongko buka sapa Abdullah, maksudnya ora poso. Pokoke tiap hari puasa kecuali dhek pengen ora poso. Mengono tok sepanjang hari poso. Tapi nek dhek pengen ora poso ya ora poso. Ayaman ing dalem pirang-pirang dina. Wa ahsolan ngitung sapa Abdullah. Wa ahsolan ngitung sapa Abdullah. Wa soma lan poso sapa Abdullah. Mislahunna ing sepadane ayam. Maksudnya kalau dia tadi ora poso 3 dina, ya sesuk terus poso 3 dina. Nak mukae 7 dina ya berarti sesuk posone 7 dina. Karo hiyata ayat ruka. Karo hiyata ayat ruka krono sengit yen to ninggal sapa Abdullah. Krono sengit yen to ninggal sapa Abdullah. Syai'an ing suwiji-wiji. Syai'an ing suwiji-wiji. Fa roko kang misahi sapa Abdullah. Fa roko kang misahi sapa Abdullah. Alaihi ing atase syai'an. An-Nabiya ing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mergo Nabi ora perdo Abdullah ora pengen sesuk nganti Nabi ora ono, gampangnya ora pengen ninggalke amal sing wis biasa dilakoni zamane Nabi. Kullaha zihir riwayati utawi saben-saben ikilah riwayat. Wongan ing dhuwur ana wa riwayate no iku shahihatun sahih. Riwayat-riwayat di atas tuh hadisnya sahih. Mu'dhamuha utawi akeh-akeh riwayat iku fi shahihaini ing dalem kitab sahih loro. Berarti gini sinten? Bukhari, Muslim. Wa qalilun lan sithik. Wa qalilun lan sithik minha sangking riwayat fi ahadihima ing dalem salah sijine sahihaini. Rata-rata riwayat di atas diriwayatkan Bukhari, ya diriwayatkan Muslim. Sedikit yang diriwayatkan oleh salah satunya. Nah ini kambak kalau dengan membaca atau kemarin pas bawa HP hari Minggu membaca fenomena musibah yang ada atau kecelakaan yang ada di salah satu pondok pesantren, pulau keseni, ya. Termasuk tanggene panjenengan sami seperti apa yang telah didoktrinkan oleh Abah. Dari awal Abah itu mendoktrinkan santri itu harus punya 3 kegiatan yang jangan sampai ditinggalkan oleh santri. Abah itu mencirikan santri itu dengan 3 hal. 1 apa? Ngaji, jamaah, ro'an. 3 kegiatan ini yang menjadi ciri khas santri. Santri itu ya gelem ngaji, santri ya gelem jamaah, santri ya gelem ro'an. Lah memaknai ro'an niki ampun ngantos. Dengan itu ketika pondok memanggil kamu, ketika Mbah Yai Nyaimu memanggil kamu,
kamu diperlukan tenaganya untuk disumbangkan, dalam hal ini ro'an itu kan berarti menyumbangkan tenaga untuk kepentingan pondok, untuk kepentingan bunyai, untuk kepentingan pak yai, untuk kepentingan santri, itu bukan berarti jenengan dijajah, dieksploitasi boten. Ya, memaknai ro'an itu bagian dari khidmah. Bagian dari apa? Khidmah. Khidmah santri ngeladeni pondok, ngeladeni kiai. Wujudnya khidmah. Nah, termasuk khidmah itu adalah yang terkecil itu dengan khidmah dengan tenaga. Ro'an. Cilik-cilik ro'an tiket. Ya toh, ro'an itu kan artinya kerja bakti tanpa bayaran. Cilik-cilik ro'an itu piket. Jangan piket resik-resik kamar, resik-resik aula, musola, got. Itu bagian dari ro'an. Atau ketika pondok memanggil kamu, pondok punya acara, punya agenda pengen ngecor, jangan dibutuhkan tenaga nih. Itu bukan berarti jenengan dia pusi, dia kali boten. Memang khidmah santri kalau sesuai dengan ayat Al-Quran, jihad santri, jihad itu kan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Susunannya di Al-Quran itu wes pas. Dengan ini nak iso jihadlah satu bi amwalikum. Dengan itu berjuang siji nganggo benda musik. Bi amwalikum wa anfusikum, boten wa anfusikum, bi anfusikum wa anwalikum. Sing didhisike jihadlah dengan harta terlebih dahulu. Baru dengan kena arep jihad, arep sedekah, arep khidmah nggawa bondo kok ora iso. Yang kedua bi anfusikum. Jihadlah dengan menggunakan dirimu. Dirimu itu berarti tenagamu. Lah perspektif santri ini nak kon sedekah nganggo bondo kira-kira wis kuat napa dereng? Santri kon sedekah semen kuat napa mboten? Santri kon sedekah pasir kuat napa mboten? Mboten. Santri kon sedekah dhuwit kuat napa mboten? Mboten. Makanya mergo urung kuat sedekah nganggo bondo, santri sedekah nganggo tenaga. Baru besok ketika jenengan sudah jadi orang sukses, prinsip khidmahmu, sedekahmu, jihadmu, baru jenengan kalau mau berjihad dengan harta. Lah kapasitas santri itu kuat. Jihad nganggo bondo, mulakno jihad nganggo tenaga. Mulakno ten mriki ampun ngantos jenengan itu punya pikiran-pikiran sing boten-boten. Berkali kita media massa karena ada musibah yang menimpa di salah satu pondok pesantren, itu nanti ada yang mengatakan statement santri ro'an itu dianggap ngapusi utawi ngakali santri. Boten ya Kang ya? Nggih, Kang ini apa sudah benar? Apa itu sudah menerapkan sesuai dengan konsep Al-Quran? Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Mergo nak santri kon jihad nganggo bondo kuat, mulakno jihad nganggo tenaga. Sak cilik-cilike wau piket. Bisa juga jenengan jihad jenengan nganggo pikirane jenengan mulang. Ya, piket nganggo tenaga. Jenengan yo iso jihad nganggo pikirannya jenengan mulang, jenengan kon mulang ngaji, nuturi Quran, mulang madin, mulang manake. Ojo mbok kira ki mboten jihad, niku jihad. Nganggo ilmu jenengan, nganggo pikiran jenengan. Ngoten nggih, terus niki menjawab pertanyaan ingkang masuk ke Umi, menanggapi bagaimana pendapatnya Umi tentang ro'an untuk para santri. Ya, karena menurut Abah Al-Ikhlas, santri Al-Ikhlas tidak boleh lepas dari 3 hal. Siji apa? Ngaji, loro jamaah, ketiga
ro'an, karena ro'an ini bagian dari khidmat santri untuk kiai. Khidmat ini ngeladeni kiai, ngeladeni pondok. Makanya nopo seperti yang Umi ungkapkan kemarin, ojo nganti dadi santri wedi. Wedine ning endi samar engko nak boyong nak lulus ora duwe keterampilan apa-apa. Salah besar. Umi sering mengatakan apapun itu bisa dilakukan oleh santri. Berdasar dari pengalaman dengan khidmah lewat masak, piket. Sing ora dadi santri ora iso kadang 10 kilo. Sang MTS nak alia umpama ora dadi santri iso adang 10 kilo napa boten? Tahu masak Mexico lali ora ditekatke ya. Ya napa boten? No, ibu meh ngaji, tulung masak Mexico. Yo iso beras dipesusi, leboke Mexico, coloke listrik. Lali ora dicetekke. Mati napa boten? Ngakum beras kok masak beras dadine ngakum beras. Nah orang ning pondok lho ora iso, tapi mergo ning pondok nggih to kanggoe lihe calanan kadang 10 kilo iso. Masak sayur saged napa boten? Saged. Kadang malah masakane cah lanang luwe sedeng nggih. Ora ono sing ora iso ditandani karo santri. Makanya ada prinsipnya yang kedua apa? Sapa duwe andil bakale handal. Nah jenengan nggak pernah terlibat ya jenengan tidak pernah punya kemampuan apa-apa. Pengen ngerti ilmu tukang bangunan, yo melu roan, ya melu ngadu, melu awor mbahmo, mulak suwe-suwe nopo ilmu perbangunan paham. Jangan pengen ngerti ilmu perbangunan lah kae nek ana mobil dibongkari, motor dibongkari nyedak mulak suwe-suwe lihe ilmu perbangunan. Nggih, terus nyuwun sewu kangge santri-santri adalah santri Abbas, santri Umi ampun terbawa oleh pendapat-pendapat yang mengatakan ro'an itu bagi santri dianggap ngakali santri. Justru ro'an itu bukti khidmah. Sekali lagi santri Al-Ikhlas punya 3 kewajiban. Napa? Ngaji, jamaah, ya, donga-donga mugi-mugi sedaya santri dados santri ingkang bejo donya bejo akhirat. Allahumma ya Rabbana cukupana ruperana beras akeh duit akeh kanggo ngaji warahmatullahi wabarakatuh.